Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye, Bos? Ada yang tidak? Arep tuku cat. Heeh. Ki pirang kilo, Pak? Bos, kondisi kamar kocel. 5 cukup. 5 cukup. Engko nek kurang tuku neh ngono. Itu kurang karo nganu tataan. Rol, tataan, kuas, cat. Lho kuasnya tinggo. Kuasnya ya ora? Gak sah. Wah tanggung Kuas sing tanggung. Wis kuwi. Heh? Ya. Wis bos ya. Jadi aku mau beli iki roll, cat, karo kuas karena apa ki? Sini harus tinggal ngecat kamar hotel bos. Oh, oke. Silakan. Oh, arah kebak. Jadi ya udah kartu geng. Dojan ini geng. Barang ya. Wes ayo. Ning anu ae gak apa ya. Jadi sini Jombanteng paling ndi. Ya nek Jombanteng lengkap. Maksudnya nomor seri ini loh. Seri satu. Ya teman-teman kita tunggu ya. Perjalanannya soalnya lumayan jauh ya. Tetot. Nah ini teman-teman, ini sudah sampai. Wah, nasib view letek. Terus tekan bos. Nggak ngomong. Oke. Ngok. Enggak sini. Set. Set. Tembok kamar. Warnanya abu-abu. Ini gua. Sak kilo, pirang kilo? 5 kilo. Kilo, Mbak. Iki kira hari ini iki. Iya, pom. Nippon Pen. Kayaknya gitu. Kilo. Kilo pom. Kilo kan, odone kilo nih. Asen. Kode ini. Kode iki. Lek kode. Enak apa toh? N A Asen Club biasanya. Ki N opo? N2. Ki N20 di 4 ya, Mbak. Ana gitu. MV karo Paragon. Itu. Iya. Apa tak iso ping gitu. Nah babu ki memeh kilo, naik kilo. Iso iki. Ya. Kudu ki. Bobogonmu dhewe deh. Lupi ya. Iki lho. Iki, Mbak. Ya produk-produk. Podo. Podo. Mirip ora harus lama pekali. Heeh. Malah gak apa wi pindut gak ketok wi. Nah, hebat lakto nek mah langsung turu gletak ya. Dan ya. Konsen bos. Role nek pura. Yo karo karoan. Rol karo kuas. Iki lho. Lah ya apa puas piring? Gak sanggup puas. Di role. Nulis mburi. Oh kayak. Kan geden jebret kabeh iki. Ya. Ngono lho. Iki jajan apa to iki? Oh, sel ya, Pak. Tak kira jajan. Engsel lho, kematran sate kak jajan. Menawa nak ganti susu apa kan. YouTuber, Mbak. YouTuber. Tuku paku pra. Yo apa kae wis cukup. Ini dulu apa ini? Sinten?
Mas Andi enten. Karo anu wasis sing tanggung. Tak tatakane, Mbak. Vlog geng. Apa toh? Serine dulu. Seri ini kita. Ini loh. Iki lho seri ini. Kok iso naik S. Iya. Oh, gitu. 364 ya. 364. Ragon. Ini pon-pon lah nih, Bos. Saya 20.004. Rokok pirang ini? Rokok. Apa ini? Ayuku geng-geng. Ayo. Oke. 100. Masuk kotak. Transfer ke pos. Ini bos, you guys perpel. Iki wis belanja, Bos. Iki. Kala tokon Rilo. Beda kira lo tutup Rilo. Iku ada iso tutup iki piye to? Minggu kae to. Iki Sabtu terus. Ayo, ayo teman-teman kita lanjut nanti sampai rumah. Pemancing geng ya. Buat sendiri matang, Bos. Oh, petrot, panas banget. Nah, ini teman-teman. Motor suka sulingan ya? Ini kita sudah sampai rumah. Tapi mereka gak enak sing Nippon. Ini apa mau? Paragon. Paling iki sak jenis. Pak. Nippon Pen ora enek Nippon Pen. Iki tak tukokno Paragon. Gak apa-apa. Teman-teman. Lagi campuran apa banyu no? Berarti. Iya kan. Nek tiner no kae. Yo abu-abu. Yo, abu-abu wi. Iya. Iya. Ya seragam tas sekolah. Kok seragam tas sekolah piye yo kuwi ya. Kuwi apik. Jane apik sing ijo lho, koyo sing dhuwur. Kayaknya apik nih. Biru ah? Ini iki ya. Kok iso biru mah? Yo ora. Ini putih. Iki nggo kamar apik iki lho. Kan kok nek tak tukokno putih, jane apik putih. Lah tapi kocal kayak ngono kae wis delet kayak ya wis ndotok. Karo sing nganggo. Bos, ki arek masak apa Pak ki? Mbah ki apa jeneng gak ngerti. Lem apa? Kok cilik-cilik ya. Lem apa, Bos? Ora ngomong kok. Ini tukokno to. Lem gue iki ya? Apa jenenge? Sing kumplungan ku lho, lem apa lali aku ya. Nah kumplungan ki maksudnya opo kok? Maksudnya apa kok ya, Mak? Dikene kok ngerti. Wis mangan sik Geng. Iki balik nang. Geng di Bang. Ya mangan. Biar mana aku mau bar mangan nih, tapi kok sunah ya aku sih. Oh, bae. Dudu. Menune gule, Bos. Menune gule. Nah. Makan dulu. Nah. Pas makan, Pas. Kok gedek-gedek terus kok, Geng? Jangan beli dulu ya. Beli dulu. Mbok iki isi blambang no tadi. Pol ki. Monggo makan mak sedaya. Mantap ya. Enggak dhewe ngobar iki ngetan. Pak Dik ba. Kemaran PI. PI kita wis ngono bumbul, tapi mentok tak gawa ya. Kok ngetok ya? Kabeh ya.
Kipri. Ini tak jenengi. Pik pangat. Ini pengen jam 12 biasanya. Orang Tapi emang isu story ini makan kucing ya. Lo dolan mbek anake. Kuwi aku ya. Jenenge ngomong. Ini dia. Oh, sudah mbek anake. Arek ngubung-ubung ora ya? Heeh. Nah, bos, ceritanya bos. Mak sih ngepel pira kena, tapi berdiri gak diangkat. Kilo terakhir dilihat lo jam 10 loh. Ini tak turun naik bumbu gak roh. Jadi lah ngono untuk agen hari ini. Terima kasih banyak sudah menonton, terima kasih banyak sudah like, komen, dan subscribe. Apabila ada salah kata, minta maaf sebesar-besarnya. Teman-teman, kok support panjangan ugal-ugalan. Akhiri untuk vlog hari ini, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.